apa sampun? Ketoke kok lagi. Lagi. Iya, lagunya apa? Nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora iso, sing mirsani ora ngerti lho. Apa? Lagune apa? Sarung jagung, oh ya. Burung. Apa Mas? Apa Mbak? LDR. Ulas. Wis ketemu? Loh, maksudnya ini lagu. Lagu, LDR itu lagu. Biar ditemani sama Mbak Sinden lainnya juga ya. Ya, ditemani sinden-sinden Ya. lainnya. Sinden tuwek jarno iki terong iki Bang, bener. niken aku tak mudun. Nanya apa? Lah dhewe rong duet lho. Iya, sik, sampe linggo sik. Kon linggo sik. Linggo kene sik, linggo kene Ini sik. kan lho sing ngomong nikan wis. Nah, wis nonton sik. Aku lek duit anakku nangis. Alah engko tak patenane Ora apa ngurus. tak openane. Tak openane. Oh, Tresno tekane mati. Oke. Jadine Tresno tekane mati apa LDR? Tresno tekane mati ya. Oke, yo terus tekane mati. Ada Mbak Sapa iki? Hani. Hani, sapa neh? Ada Mbak Rinvi. Nah Iki. iki Iki loro kan. Putri, Afi dan Mbak Neneng. Engko lek wis jensete mati ya. Nah, ya wis, carry ya. Ya, Keri. Beneran oke lho dino iki cah iki. Neng ya. Mas Bambang kita jangan berdekatan ya nanti bengong. Ya, aku enggak pakai mic kok sini. Aku tak di sini aja. Ya. Mantan lanang kok randu daya lingguh bareng. Sini. Oh, di sana. Sini. Kamu Oh, tak sana sini. kekrek lho, tak kekrek lho. Kene. Gedene cintaku luar biasa, jelas paling tulus sak dunia. Walau kadang gawe aku kelaran, apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang. Tresno tekan matiku mung sampean, ra ono muntirele ku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan. Aku Music. Aku ralila bisa marang sliramu, mergo omongan dadi salah paham. Janjimu tak patenke ning jero raga iki, supaya tansah kelingan sliramu. Anangan liyane ra bakal iso ganteni, jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji mati sliramu, tekan ku mati dong ora bakal mandeg sedurung amu bali. Lagi ora ngomong tresnaku, tekan ku mati sing aku terus ana ning jero ati, ning atimu. Nganti kaduake aku lilo, wis gelino bak ngompak lara, pokoke kowe liyane aku aka, rano kata bisa percaya endinge indah. Kehilangan kowe aku jelas ngamuk, metu tanpa kowe hatiku remuk. Tak pasrahke Gusti kabeh takdirku, dong aku ora pedhot yo
yang gawe aku kelarang. Apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang. Tresno tekan matiku mau sampeyan. Ra ono mung direlehku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan. Tuhan mohon izinkan, Tuhan mohon izinkan. Lanangan liyane ra bakal iso ganteni. Jenengmu tak ukir sajroning ati. Ati marani yo siji nyanyi sliramu takkan ku mati. Dongen ora bakal mandeg sadurung sliramu bali. Ora apa-apa tresnaku takkan ku mati. Sing penting ragaku sateruse ana ning jero ati, ning atiku. Pengen ku siji nyanyi sliramu takkan ku mati. Haruse sateruse ana ning jero ati. Sampun, terima kasih banyak Mas Rizky. Apa? Foto dulu Foto ya. dulu, foto dulu, Bu. Ya. Foto keluarga dulu. Ya. Ya, Ndok Nikan. Ndok Nikan di dekatnya Dirawa-rawa. mantan, nggih, kok dirawa-rawa. Bocah ayu foto ning rawa iku. Ya, bocah lager. Mbak Nikan di tengah agak sana, Mas. Di sini sini. Ya, tengah, Nikan yang tengah sini. Nah. Ini dengan sama Rafe Nala. Rawa Rontek. Oh, Rawa Rontek, Ravena. HM46 matur nuwun nggih kagungane Pak Ali ugi son ampuh ngapunten HM46 siap selalu. HM46 nyai Pak Ali sendiri sudah, fotonya sudah, berdua foto. Walah. Matur sembah nuwun. Nggih. Inggih Pak Lek. Matur nuwun. Sambung seduluran nggih Pripun? Mbak. Matur Sandale sembah ten mriku. nuwun. Lewat mriku Bu. Oh niki. Pak Bu, matur lewat nuwun. mriku Bu. Bu, lewat Nggih, mriku nggih Bu. Bu, lewat mriku nggih Bu. iya Nggih. kowe saya Bu, mlaku. niku Bu. Saya mlaku. Ya. Sabar. Gimana Mas? Oh, foto Oh, kita bertiga. foto bertiga. Oke. Iki panggah kurang iki. Kalem no manten. Engko ben sapa ngerti lek bobot. Mas, sampean ning tengah aku ning kono dadi bojo loro, Mas. Aja. Aja nak sitaen garai kuru. Hah? Ya. Iki lho telu ae pucet lho. VIP Dwi. Sudah. Iya. Nggih, matur Nggih. nuwun Mas Rizky dan juga Mbak Wulan. Karena Bahagia momen selalu, monggo. ini tuh Digandeng, Rocky. tidak bisa diulangi. Betul. Mas.